ngaturaken golekan kencana kangge panglipur tunggal. Ngaturke golek kencana. Nggih. Yen ngono Yai Panji. Dawuh Bakal gak to. ngaten. Aturake lawan Kang Mas Danjen. Aku tak ngene panggung tekan Purworejo. Ngaten. Kula tak pareng nggih. Lah, boten kula damel keunjukan rumiyin. Aja repot-repot. Ngaso ya. Boten. Boten saestu. Kanggo pareng nggih. Kaya ngene ya nang ya. Mergo sliramu kuwi wis tak anggap sedulure kanggo dhewe. Mula kanggo tresnane iki wis ora kaya-kaya diajeng. Kalamuta sliramu iki ngepinginake golek kencana darbe ing kanggo. Ya ngono to wis ora apa-apa bakal tak paringi lho diajeng. Golone ndak diparingi mboten apa-apa. Tapi ya janjine. Apa ya? Panjenengan pilih laku. Ora usah kuwatir aku janji. Yen to golek mengko wis tak buka, ora bakal tak ijolke kok ya. Lah kuwi saestu kula seksine ndorong. Sliramu entuk milih dhisik, janjine kalamun to wis dibuka, to iki aja nganti kok ijolke lho. Rasa kuwatir kanggo aku eling kok. Oh, mangga milih. Wis enggak. Janjine kok menawa iki diajakan dipun ijol-ijolke. Kersane milih piyambak, mungkin nek rewel lek dipilih. Wis wae apike kaya ngene, mindah kaya ngopo goleke mesti ya. Ini kanggo sampe jerone mesti aku, Ndara. Dadi sliramu milih kuwi ya, Dajo. Aku milih iki. Nek janji lho, nggih. Janji lho, wau lho. Nek panjenengan sampun milih, mangke menawi sampun dibuka, pripun mawon kawujudane mboten entuk dijolno. Iya, aku wis elek kok jonja janji ae to yo. Menawa iki mengko kawujudane kaya ngopo ya bakal tak tampa. Wis ora apa-apa mergo. Lho kok sikat-sikat tok? Ya mengko dhisik aku durung rampung kok ya. Lah ceblok. Lah kok goleke kok ala kaya ngene. Golekane elok banget ya. Sae Ndara. Golekane apik. Yo. Nggih Ndara. Kok dhisik kan, Mbok? Yo, golekmu kok apik ngono. Golekku elek aku mesti rek. Lho, kok nakal. Kamu galo dibuang kaya ngono kok galo. Aku njaluk golek sing apik iki aku mau iku sing ala kok Kang Mbok. Ngene iki ora kaya ngono lho, diajeng mau sliramu ra ya kepareng milih dhisik. Yo ora entuk kalah. Ngeten ya, Ndara. Nggih lho, jenengan sampun janji disekseni kula sehingga karo sedaya aku. Alah, janjine ra kanggo. Lho, lah kok mboten kanggo? Ora kanggo. Lah aku isih cilik, lalinan kok yo. Ampun nakal. Isih cilik iki lho. Ampun nakal. Jenengan pun janji. Boten janji dijare-jare lho Ndara niki. Jenengan pun iki. Kandhane aku apa kok diwane. Aku sering. Iki malah niki gundul malah kena diwolo selusane apa itu dilus-lus kene. Aku ra seneng nek gundul ya. Oh, ancen golek elek. Kamu galo. Aku nyilih gak goleke sampean Kang Mbok. Janjimu ra ya kaya ngono to diajeng. Ngono Kang Mbok ora bakal bisa ngulungki. Yo, sampean iki wis kok ora gelem ngalah umurane golek kuwi Kang Mbok. Ampun
numbaske. Aku mau Jenengan iki mawon jenengan mau milih sing iki kok. Aku njaluk sing iki Kang, Mbok. Yo diajeng. Ora entuk to. Nek ana sing mandul. niki lho golek kencane jenengan ndara galajeng. Golek aku rasane ku kok. Lho jenengan milih niki. Enggak sing apik iki lho yo. Jiakane matur karo ngadeg lho enggak. Lewo. Ya Bu. Mrene. Kula teng mriki ndara. Mrene apa ora? Nggih. Kaboten apa, Kaboten apa? Niki lho, Ndara. Jiwu. Perasaan guyone aku. Mboten Kanjeng Ibu. Jabang Dadi apa ajaane kawunan kowe kok Kanjeng Ibu kula anak angkate Ibu. Lho, Nggih Ibu Padukaliku. Mrene. Arep dipersen. Kowe kabeh iki dituwake ning kene. Dadi abdi sing tuwa lan bijike kabeh tak pasrahke aku jababane. Kabeh tak pasrahke karo kowe. Lho nek dadian kaya ngene, bocah loro tukaran aduh mati. Bocah loro tukaran ora kok pisah kok malah saged jabang bayi aduh kaget. Rasane nang klontak apa-apa. Oh kaya wingi lho. Apa? Mboten Ibu Padukaliku. Iki dadi apa kok ibu-ibu? Aku anak angkat Ibu Padukaliku. Dan angkat kowe. Angkat junjung kok gura. Kowe iki kabeh. Dadi ana tukar padune Sekartaji karo Galuh Ajeng tak pasrahke karo kowe kabeh. Ning titeni, nek nganti kowe kabeh ngilangkani karo Galuh Ajeng, rasake pecat ora dadi abdi. Aduh, ya sida cilaka iki Sri. Lah kene balik ning kampung baru neh. Piye? Kampung baru. Panggonanku kono ning kono ora apa-apa. Ampun Ibu Padukaliku, kula mboten nakal iki lho Ndoro. Salah nakal. Nggih Ndoro. Nggih Piye Nggih piye? Niki wau rak niki. Asal nak pikantuk bebingah saking Ndoro Panji Asmara Bangun. Bener. Bebingahipun kalih cacahe. Kula mboten ngertos kawujudane napa. Lah, Ndoro Galuh Ajeng niku nyuwun setunggal. Nah, diutus milih kalih Ndoro Galuh Candra Kirana. Lebo niku lho Ndoro. Lah, Ndoro Galuh Ajeng niki wau sampean milih ning janji sinten ingkang milih langkung rumiyin, mangke menawi bebingah dibuka, kados pundi kemawon kawujudanipun boten entuk diijolke. Lah, niki wau bebingah sampun dibikak Ndoro, dibuka biyen. Lah nggih dibuka, niki wau malah halang-halang Ndoro. Golek Ndoro Galuh Ajeng niku awon, kagungane Ndoro Galuh Candra Kirana sae. Terus Ndoro Galuh Ajeng niku purik nangis nyuwun dijolke. Lah ya ngene iki jenenge kowe sing goblok ya kowe. Lah kok kula? Kenapa aja? Kowe kudune iso mikir, bocah cilik apa ora, Bocah cilik. Bocah cilik. Lah kok ana bocah cilik ya ngono kowe. Ndoro Galuh Ajeng niku ampun janji to, Ndoro. Janji apa? Mboten saged diejol-ejolke lek pun milih langkung rumiyin. Ora ana janji-janjinan. Kula nggih cah cilik kok Ndoro ning kula janji ditepati, Ndoro. Cilik rambutmu apa piye, Ngaten kula nyuwun golek sing niku pokoke Bu. Mboten iki gajane jenengan ingkang milih langkung rumiyin. Niki Bu Ibu. Lho, Iki lho Bu, kok kembar
Putrane sapa genduk? Putra panjenengan. Nek sliramu matur putrane Kanjeng Ibu. Mongko putra lan ibu kudune bekti sendika dawuh rak ya ta Cahayu. Saiki sing nyuwun golek ora galuh aje, ning sing nyuwun ibu. Wis mung trima ngampil mengko nek galuh ajeng wis rampung dolan golek kencana iki wis seneng dibalikke marang sliramu maneh. Sing nyuwun saiki ibu gawa mrene goleke Cahayu. Rene Kang Mbok. Pangapunten piye? Dewi kula ketanyaosaken golek kencana menika. Kula boten saged Ibu.
anggone duwe kepinginan golek kencana. Mengko rak yo dibalekke lan kowe to Cahayu. Paringke ya. Pangapunten Rama. Sasampunipun kula buka golek kencana menika saking Kang Mas bangun lajeng boten saged uwal saking ciwalan rega kula Rama. Aku ngerti yen to golek kencana kuwi minangka pisusun saka calon garwamu. Minangka panglipur atimu rikala kowe tininggal kelawan wong tuamu. Nanging kudu eling, galuh ajeng kae ya adimu. Alane apa yen to kowe nyilihke mung sawentara wektu kanggo adimu. Silihke ya, Nok. Kula boten saged Rama. Silihke ya, Nok. Karo ramane dhewe mbah. Silihke. Kene wani gendis kecap lawan wong tuwa. Yen pancen tresno lawan wong. Yen pancen tresno lawan iku lan kowe uga tresno lawan kakang. Tampil ke kang sementara wong. Yen pancen ora paringi rapo. Minangka tandha buktine Pancasmara bangun tumrapku. Nanging sing nyilih kuwi dudu galuh ajeng. Ning saiki sing mundhut ngampil Rama. Rama nyuwun ngampil kanggo sawentara kencana. Sampai jenengan itu ngampil. Tapi boten saged boten kula. Ora kok caos ki. Ora kok ulungane. Lho kowe iki Rama mundhut kanthi banget. Rama sing nyuwun ngampil, dudu kadang ning Rama sing nyuwun ngampil. Boten Rama. Oh, dadi kowe kelangan. Kowe luwih tresno kelawan calon garwamu. Katimbang kelawan adangmu lan ibu. Lho, ngerti ya? Pedhoto kali kang gedhe ora bakal bisa medhotake tali wastulan. Nanging yen to kowe mboten rasa tresna, iya yen bisa langgeng nganggo bebrayan kawan Pancasmara bang. Entuk nganti pedhoto sak tengah dalan. Apa kira bakal kelangan kawan kadangmu segala aja. Wis tawenake bae Kang Bos. Ngono kok nangis bareng. Apa yen to kowe kelangan golek kencana wedi yen kowe kalah ayu kelawan galajeng. Ora. Upama kok parengake. Kowe sing tetep ayu. Galajeng uga ayu. Ibumu malah banget tresno kawan kowe. Lan itu apa sing dadi dawuh iki? Ora kok menake. Ya. Ora kok menake apa? Rama ngendika sekejap. Wong sak Kediri padha itu budhawe Rama. Ning yo kene. Kowe tetes. Wis sempalane daging kulit. Wani macai dawuh banget karo wong tuwa. Ora patut kowe putrane Rama. Ayo kuwi boplasan. Ayo ora letak terus lanjut banget. Supaya kowe ora bisa pamer ayu. Yo iki pancen.
hampir sawetara kanggo kandhang. Paringke. Kok paringke kok? Ore ini to Pak. Anpo udo, aku duwe putra kang ora mituhu lawan gawe ono. Ikat. Mboten menapa-menapa Kang Mas, kula mboten menapa-menapa saestu. Ampun dipun penggalih nggih Kang Mas. Dalan tasih wonten putra Galuh Haji. Nggih, tasih wonten kula Rama. Boten manut wong tuwa. Yen to kowe mung sebukti kelawan wong. Kakang Halimah, pripun? Dina Respati manis isih suwe apa? Nggih, kantong atah ketop dalipun. Mumpung sepasar lho, nggih. Yen to Galuh Candra Kirana sing tak tundung, njur sapa sing bakal dadi manten aku? Yen nganti aku katutuk lawan Kang Mas Prabu Amiluhur, aku iso malah nampa duka. Yen to ngantene tep putri tak tundung saka kraton Kediri. Perkawis ngoten mawon kok gugup. Wong perkara manten mawon kok gugup. Anak loro minggat siji isih siji. Ya. Monggo calon manten putri Galuh Candra Kirana Sekar Taji ingkang badhe dhaup kalih Inu Kertawati. Calon mantene wedok minggat. Diganti mantene. Lajeng digantos sinten? Dinanipun menapa si Galuh ajeng? Galuh ajeng yo ayu. Lho, Sing kok ngarepake piye Kakang? mantene diseliru. Sing didadekne manten ora Sekar Taji ning Galuh ajeng. Lho, malah. Lho. Nggih Kang Mas. Ora ngerti kok jempol. Lho Galuh Haji nggih boten kalah ayu kalian Sekar Taji. Lho, malah semok Galuh Haji. Boten ngerti Lho, Kang Mas. Yen ayune pancen ora kalah musuh kelawan Galuh Candra Kirana. Nggih. Nah, iki to nganti wewadi kita buka dening Kang Mas Prabu. Njur sapa sing bakal tanggung jawab? Boten ketamtu boten Kang Mas. Lho. Tur malah menawi mangunipun sampun kelampahan dhaup. Alah, boten. Ala wis kebacut dhaup, Galuh Haji nggih malah tansaya tresna nggih. Galuh Pripun Rama? dene Mbak Ayu Galuh Candra Kirana tak tunduk saiki. Apa sekirane Galuh ajeng gelem kalamunta dadi temankan kelawan Panjespor Bangun. Wah, kula nggih purun Rama. Gelem. Nggih, Kang Yen kowe Mas. ngono dandanono sing ayu supaya Panjespor Bangun ing menurut pangping ora ngerti kalamunta sing dadi manten kuwi Galuh ajeng. Oh, ngaten. Nggih, sedika dawuh. Ayo nggih. Nggih, monggo.